nungklak. Mat! Hai, Mat! Mat! Pada ini, Mat! Mat! Jadi, Mat! Ya dewe. Ya ngendi yo? Mama nang ndi iki? Coba, Be. Ke mana? Are itu bagi. Ke sopo? Sore kae soge ngalane kok cempe kuwe. Nanggi mos tuku sada cepet. Enek wedhus aku budha ngarit nyapu to, Gre. Enggak buok e. Aku angkatan lo, satu satu. Aku ngarit tau, gak iso. Ndi? Ngarit. Ndi ngarit. Lama aku. Dana nggih opo neh? Dhewe ngadom aku. Lah opo kodomuku kok iso apa teman baikku ya kok iso yo tulung aku iki. Kok kan iki Bang Tidel kok piye? Nyapo to? Butuh dana nggih kok nek kado ibuku kan hari ibu to, Mang. Mosok hari ibu. Nek kok dikenalan gak, weh? Bang Tidel akan, Bos. Yo sing jaminane ora terlalu mencolok no lho. Wis to enek. Enak selamat wes rasa gak jaminan wes iso. Wengo saat dua mu apa lah pokok wes petongnya genah wes tak beli kancaku. Dian aku sekolah noi. Iya tak beli ya. Juga popo. Sementing aku mah butuhku dana. Dana cepat. Gue tanggine kinko gitu kau kado nolo. Oh ya oke. Berarti tapi nggak popo nggak beli tuh. Oke saya jadi nanti. Nanti kan tak penting. Neng di bejai biasanya ki nek darah kalian ke ini deh. Biasanya belen tau deh HP lo. Oke. Nanti kan. Halo bos. Posisi nek di ki. Walah ki butuh darah segar kok darah toh. Dana segar ki kok cokuk ki. Enak gak pencarian ki? Dan jika cacat, sedikit toh. Wes, nganue. Yes, susulin aku neng nganue. Apa neng sawah kima aku ngaret di para nih buluku sobie. Iso apa lah sedikit toh? Iso toh, neng pulau neng anu. Kuburan. Cek toh. Kaca neng. Kuburan di kuburan sedikit. Neng pulau neng kuburan kalian yo. Aku ngaret neng kono bercerai kini ki. Yo, tantak tadi cepet. Yo. Yo, hati-hati. Saya aku tanya biar ada kono, kalau kita nih yo yo, oke. Ada yang kena mas? Kita nono cair-cair. Yo, mikir aku.
lek wong koperasi bengono lek teko. Yo. Dan nggih, Mas. Kulo ngene slamet ya, Mas. Kencange to? Nggih. Wong sing dibel iki wau yang Bang Plecet niku ya. Oh. Tapi saking PT Budi to? Anu, Maju Jaya Makmur. Maju Jaya Makmur. Kayak PT peternakan ae. Oh, selamat. Iya. Selamat. Woi, kowe bolone mo. Wes teko to? Wes, topat lu jadi piye to tawi? Sik, dulut. Lewat jalan tol, Bos, sikat. Wah, lu piye, Pak Dian? Piye, Pak? Halo. Sehat iki? Sehat, wes. Angsur aku lancar to? Panggah lancar wisan. Wes mlebu ndek iki. Aduh, tak kira tomblok kuwe iki. Blok. Pak Dian ngene lho. Wes, ha iki ngarit kesel-kesel, tapi ngarit. Iki kancaku jare iki panghari ibu to. Sopi kanca kok cilik iki lari teko iki dadi kancaku isane. Bedombok siji bapak. Wis kadine wis kancaan plek yo. Wis diomongi barat ngene lho. Kaya kodomul. Kodomul. Okay. Teman baikku. Oh, ngeri. Wis. Aku lek iki disambati ramkin kaya balon kada 5. Nah, cukup ku kacau iki lek kacau yo niku. Alam. Wis ndang ngomong Pak Dian dhewe aku tak ngarit. Pak Dian iki kula badhe ngene lho Pak, wis kok cairno pira-pira sakne. Aku kalau butuh dana. Oke, Mas. Tadi kasih ya. Tadi kasih ya, oke. Ya ya. Wis ketemu dhewe, cair. Ya ya wis, ya ya ya, tak petung sawo, penting aku butuh dana gede. Ana Pak, kok badhe nyampe yotro. Ku nggih, Mas. Mboten napa-napa. Tapi persyaratan rumit lho mboten. Oh, mboten, Mas, Mas. Saestu. Saestu. Tenan. Oh, oh. Selamat 15 menit dadi ya. Kamu tuh mau pengalaman gak nih? Wah iya, dek karo aku enak kulung tahun wisan nih. Mas Aki, entenya pinter tuh nih gue. Standarnya pinter ya ngambilnya. Wah ya tergantung jaminan nih, apa sih dijamin? Nih loh. Kalau saya kerja jaminan aja, sertifikat terus. Nih gue gak ada ribet, mungkin. Oh. Kadang mau nunggu yuk. Nah, selamat ya BPKB Cikare gue loh, dilebok neneng aku. Enak apa sertifikat juru kunci ya? Hah? Sertifikat lek enak ya nuh Mas. Surat vaksin nih lho. Sertifikat vaksin nih lho. Aku dari vaksin kok eh. Wah, iki danane pinten entene? Ya tergantung kuwi lho Mas. Iya. Ayo jaminane ya aja sertifikat ya. Ora. Lah opo mau jek iki? Helm kae wis gak apa-apa. Be. Opo ki? Aku tak ge jaminan to. Enake mek kita nggo aku mek kita. Apa kalung ku iki, eh? Peh. Kalung ku iki. Ya. Nek cair mesti sampe rego pinten nek mesti cair salah nggih tumbas kadu kula. Loro iki ya. Nggih, entene pinten? Wis. Yo gak iso akeh tapi Mas iki Mas. Peh. Lah kok ya 20.000 to. Yo muncul lho Mas. Kang, Kang le rambetino ora ape ra disili. Pa iki tapi jam-jaman nih. Maksudnya jam-jaman biasanya bulanan no. Iki jam-jaman Mas, beda Mas. Ya apa gogoro jaminane sing beda malah kudu jam-jaman? Yo bukane ngono. Lah jame kudu jam piro wis? Petang jam. Petang jam. Lah iki jam 12. Kok bali berarti jam 4 no? Heeh. Bungane ora? Lepeh panggah ringan lho, Bos, Bos. Nyile 2000 bungane 5000 malah 7000 bayarku kok. Pake bungane. Ya, wis to, wis. Iki soalé krana sampean koncone slamet ka cilik ceprot lahir kuwi. Ya delan jajal ana pira? Datane. Oke, sik iki tak gawane sik yo. Gawane yo penghasil gak ribet dadi ACC butuh dana. Oke, wis iki lho. Tak gawane. Yo. Apa akeh nek sampe sampean kok wis. Wah, selamat pekayo sampean iki. Pekang surane ceplok-ceplok bos, bos. Klasik kok. Buku arisan to. Kakang. Yo sik sabar to. Iki lho. Selamat. Wolong tahun nih lho, Bos. Peh, wis ping 8 tahun. 8 tahun. Nyapa ae wi? Peh, gak eru. Ngapu yo ora. Peh. Ki tenanan iki, Mas, Mas. Aku bodo ana tenan, wis ene piro ndek ket. Mas, aja suwan wis gamplet ket udah piye. Iya. Apa
Dadi kerasa gaya iki. Lah kok ngeri ngono sampean. Lah wis budeg iso ndur duwe kok. Weh, ngono ya wis, ndak tak slindang mari ndak wis. Ya wis, 5000 piye? Wis iki wis enek dhuwit iki wis nyoh. Gowonan kabeh. Wis ngilih dhuwite bang plecit kok meneh ewon. Jene asurane piro ben jam 1000 piye kok. Wis pokoke iki tungen wis Mas. Weh, selak kesusu iki aku. Enek 20000. Weh, 20000 kena gitu kok foto iki ya nih. Weh. 20.000 yo kena gitu kok akeh Mas, Mas Haribu. Oh, wis penting tok dana. Oke, wis makasih. Oke, Mas. Oke, oke, oke. Dolali engko ya. Yo, dana iki. Wis, beh. Yo, siap, wis. Oke. Oke, oke, siap. Wis. Pokoke engko lek gak ngono ki tak do kabeh lho, Bos. Yo, wis dilanjut wis pokoke engko wis jame tak kei ndangan. Oke, Solali. Oh, oke, okay, siap. Wes, lumayan. Helm kena didol aku lah. Oke. Anu saya Mas yo. Wes, suwun. Yo yo yo, suwun. Aku suwun. Oke. Oke. Mas, selamat. Nyapa to aku rasa iki lho. Aku cair. Yo, sik. Tadi, dul tas. Tuan. Yo, eh weh. Alang, tuan. Iya, yeah, coke kak. Yo, ngapa? Mas tau? Ye, mat. Yo, cair. Ya, pelaku saya. Ngapa? Gelek kasu ge. Cair ni kan? Bok kuah. Cair piro? Rasa kakek penting. Seminane ku. Kasu apa ya, mat ya? Cair piro karaan. Rasa nganu penting. Dua minggu ini dia mangan-mangan aja. Oh iya, nggih ngopi. Eh kan, ada kates lho, kadune kates lho. Oh, ben ben ngono kates ya. Ibarate kates nek nggih ngelo ya. Hanya raimu ya. Cep, arep kuwi lagi. Ora ero aku. Ale. Ya nyanya nyapo ya, apa nyapo ya? Gak le. Ilang prasane makku aku. Ah. Ya, eh tak tak ana. Tapi tak tapi tak angkat kan. Endang ki lah. Eh. Tak ke atas lho. Dekelan kena iki. Kayak dicel tak kuat. Mbak nang. Mas itu rek. Kuat. Wah, yo. Yo. Dia to mah. Mah. Kok lu woro iki. Kene greng-greng. Ah aku yo ngono apa. Iki to wengoh iki lho kate dipek ngene lho kenek. Lho wis. Ngene mbok pujine apa to jare? Ngapa yo nyedhuwur to, Bos? Bos. Dadi bungkus. Nah. Sare cut. Oh, ket. Ini sing duwe sawah iku. Mbek bungkus iki. Oh. Sungguhan. Ayo. Kowe lho, iki sing oga. Ati ya, cepet asa. Wis ndek gak? Enggak. Dah, udah kelar kita. Gah. Gak kok dia mau. Disi lho. Eh, coba. Kenapa beli kok sih? Coba mana? Lagi kok iki bungkus ya? Boleh apa no? Ya, bungkus iki. Tapi iki wah, iki kena kok nggih telan. Ya, dibungkus toh? Enggak. Pisan. Cing ngambreng, kuwi sapa to iki? Gotol apa kucing ame? Men kok yuise kok. Ora, ora. Lah, lah. Rupa-rupam pusing ya. Ndak iki ta bungkusan. Ya pusing ame. Ora, ora iki toh. Pusing ame kok. Tenanan pusing gasmu ngene kuwi model wele pusing ya lha lho ndak to sing apik to kowe metu pusing wele mbungkus sing apik to keto ora apa-apa ta kok sawah kok tenanan to iso mak iki anu amuk kok sawah wele iso menengo, ojo omong aku, duwe cair ngono.
Elek lho iki. Mamu biasane nang sawah to? Elek, gue sing apik to. Api-api penting niate ngekeki. Udah to. Ngono tak golekne bungkusan. Gelem gak? Kamu wajal. Gelem gak? Iki lah. Api iki. Dah. Ayo dong. Aku tahu. Aku tahu suka. Aku kepel kudu. Aduh. Gede kado mbok yo opo. Turun. Blek ra tau jabane omah jene neng ndi sugi jan gumul aku gumul ngene iki mbok elek randang blek rabanan nggih mangan wis mangan opo anakku eh lek iki enek ngene pae lemu-lemu. Tulen. Marane. Tulen. Kesre. Tulen. Koyo to. Iya. Mbak, napa mbak nang mana, Mbak? Mbak. Masuknya apa? Mbak. Eh. Lem. Eh, Mbak, Mbak, Mbak. Mbak, deh, Mbak. Wala le, mbokmu golek angane sak emplokane tewe kok kene lho le. Eh kok dolane to le. Le. Betek, betek di luwe, Mbak. Tulung ana mboke to le. Eh, Mbak. Le, le. Mbak. Anak piye to tanganmu le? Ayo, Mbak. Gak iso lho, Le. Loro cleboke le. Apa iki, Mbak? Ndek loro le. Wes, gawe to. Cepet to, Le. Ana duraka wae, Mbak. Apa ya? Mbak. Mbak, tanganku loro, Mbak. Piye to, Le? Le. Kowe belajar dhewe, Mbak. Eh, Mbak, tak tak hadiah kok. Sikat. Piye to, Le? Ngono. Aduh, lunyun, Mbak. Aduh, Mbak. Lunyun. Anak piye to, Le? Le. Eh, dah le. Eh, le, wek. Bo, bo, pe. Bocah kelayapan. Kan nyake, bo, kita takke kado hari ibu. Oh, yo, le, anak sepene. Yo, yo. Ya, penting ini, bo, emang ora golek rambanan, gak kelar. Rambanan kan, yo, jadi anu toh, gak pakai sapi. Kamarnya seminggu, meng. Hah? Oh, anak kurang ajar. Itu, bo. Mentil, bo, emang. Oh. Aw. Aw. Wes iki tak kelane mbok e ya. Ya. Ya, tak gendong iki. Eh tak gendong mbok e ya. Ya yo, tak gendong. Wes sampe mangan mbok, aku mang dene karo selamat. Tak gendong apa ya ta. Wes to.
Terima kasih.